Ayo adik-adik sing ning Klakson kuwi aja ngadeg ya. Oh, gabruk. Ya. Oh iya. Lir tandur wasumilir ka ijo royo tak senggodeng mantenan. Ya, oh iya. Oh iya. Oh iya.
Dadi alon-alon. Alon-alon. Aku tapi ya kan tidak boleh. Ya emang kenapa? Ya jangan gitu. Jangan sing manis-manis. Nah, yang seperti itu malah stroke itu. Kan tidak berdarah. Nek anakku nek tangan oke les mor ngono kuwi ya. Kan saking manisnya terus stroke. Kan sakitnya di sini. Iya bener iya. Apa kowe pancen ra kelingan jamane kepien jamane kowe janji wong susah padha dilakoni
jeneng kula kowe aja marang aku iki wong nali sapa sing ngandani Aku ya ora apa-apa, Mas. nane aku tetep tresno lan tetep setia camane turung ate gawe kelong lan gawe bojo aja ono aja ngono. Kowe Mas nginceng Kunjung ini kowe nginceng nginceng apa, iki Jon? apa piye? Kuwi lho, nginceng apa kowe, Jon? Toh? Nah, iku ora oleh Ora dijaluk oleh ya, ya. Mas ya. Nek kuwi papat itu kan didop kawe dhewe Kok umpamane kok cici. dine, kok dine. Ah, Kok santai dine. wae. Ah, sekawan iku, Pak. Kok kowe ndase, Cung. Iku mboten sah. Hei,